Mbak, aku ini lho tumon Nur anak Yu Lastri ya. Ibu goncengan ambek sapa iku? Sing mantan tunangane kok lho, Mbak. Amir ta? Iya, kuwatir kuku BE. Aku salah bilang ngono lho, BE. Sampe-sampe tau tumon ero ta. Mek aku tok ngono lho. Mosok sih Mbak, lek iku aku sih gak tau roh ya. Soalnya kan ancene ngertiku kan gak sida tunangane wis sowe. Ancene yo. Aku ya ora petuk, mari aku marani ibuke ya. Jelas tidak parani. Iki enak karo Amit balik ta. Jawabane enggak, cuma berteman. Duh, tapi kok goncengane mesra ngono nyabuk. Iya paling dhek karo isi. Berarti sampe tumon sampe tau ero ki tau ero. Ero nyabuk. Saiki lho lek misale ancene balik gak ngarwani kondo dhek isin. Ya kemana sak kampung wis dilono tentang eleke Amir. Lah iya sak moro-moro tuane sing ana dudal. Ya reno kabeh. Ya bisa Mbak si tuan balik. Waduh Mbak. Lah aku yo Gak gelem. iya iya lah. Lah aku yo isin karena yo iki yo wis di elek-elekno mosok yo balen maneh ya. Karena dhek no. Kok alasane jodoh. Kamu masalah ini lho sing gak ada isi niku lho. Coba lek iko yo lastri gak koar-koar. Iya, gak elek-elek. Pisah Wong kan gak ketoro iya misal balik meneh kan gak ketoro elek. Lah itu bisa awak dhewe diceritani kok disiarno koyo. Nanti sak kampung wis aku benci karo Amir kabeh. Jodoh Masa orang balik. Aduh anak saiki balik maneh. Mas aku iki pas diceritani ku Amir ya tak ilok-ilok. Tadi dadi wong tuwa kok aja kaya ngono. Tapi pertanyaane iku mek siji tok Amir lah kok gelem balen maneh iku. Ya mbok. Palungan kayak pelampiasan be. Karo ya. Lah barang yo Mbak Nur bisa kok gelem balik maneh karo Amir. Lah yo ono lanang liya. Oh ya Aku tak timbang ya pilih golek lainnya ae ya. Ya iya lah Mbak, misal ada dadi wong tuane kaya Lastri ya. Lastri yo kudu turi lah. Wis rumah ladang sing ninggal dhek kok sok gelem balikan. Lah iya, ngono ku jenenge menjilatnya udah sendiri. Ya iya wis gak tepak wis babahno. Iya. Apa kan harga diri ya? Iya bener kok gak ono wong lanang liya ae. Iya.